Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Oh, iki Sunan Bonang, Mas yo. Ya. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad Nawawi bin Umar al-Jawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bimaddatihi wa fadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu ar-rabi'ata asyarata utawi maqalah ingkang kaping 4 lan 10 14 iku an Abdillahi saking Abdullah al-Antoki iya entok rahimahullah mugi paring rahmat huteng al-Antoki Allah sapa Allah. Tarhum iki jare ya tandane mati lho, Mas. Iya, sebutan almarhum karo rahimahullah iku tandane wis mati berarti. Ketika Syekh iki ngucapne kuwi, iku jenenge tarhum tandane mati berarti. Studi sejarah ngono nek ngomong. Dadi apa kok iki ngomong gurune, tapi pada waktu itu dia sudah bertarhum kepada gurunya, berarti gurunya sudah meninggal pada waktu itu. Ngono. Ada Indonesia berarti. Nek almarhum kan wis mati ya. Almarhum. Itu almarhum, marhumnya apa, Pak? Ya, Mas. Aku nggih bahasa Indonesia, Pak. Oh iya. Berarti bahasa Arab yang sudah di Indonesia kan haknya hilang. Haknya hilang. Walaupun karepe ngono. Sing bener iki ya sing almarhum ngono kuwi. Qala dawuh sapa Imam Abdullah Al-Antoqi khamsun hunna min dawail qalbi utawi 5 hunna iku utawi 5 min dawail qalbi ku setengah saking obat ati indah kiswati atau qaswatihi arikalane atose ati wa hadil khamsatulan utawi 5 niki makhuzatun niku dipun pendet min kalami Sayyidil Jalili Ibrahim Al-Khawwas saking kalamipun Sayyid Al-Jalil Ibrahim Al-Khawwas juluke kama kaya dene zakara sampun nyebutaken huteng emah sapa An-Nawawi Imam Nawawi fit Tibyani ing dalam kitab At-Tibyan wa zadalan nambahi ba'duhum sapa sebagian ulama ala hadil khamsati ngatasi 5 niki asya'a ing pira-pira barang kasiratan ingkang kathah maksudnya ulama lintu katasi nambahi lakin tetapi ba'duha utawi sebagiane asya niku yadkhulu sampun mlebet kok sampun yadkhulu niku mlebet apa ba'at fiha ing dalem niku khamsa setunggal nek sing tombo ati nomor 1 apa Mas? Maca Quran ya angon-angon sak mangane ya iya nomor 2 mangane Mbak Soleh kumpulono ngono iya nomor 3 apa nomor 3 kudu weteng ingkang luwe kosong disen ngono weteng kok lho teng mriki urutan kowe lek luwe Pak atimu mesti burek lho nek aku mesti kepengin mangan wong ngene pengin ngamuk dadi aku obat ati iki tak delok sik nek aku gak cocok apa posoe nomor 1 mujalasatu sholihin jagongan tutur lungguh tok jagongan kali tiyang saleh tambah nemen koyo ya loro atine anggrek ngomong saleh uripe penak men gedobos tak jam tok 3 yuta malah miso-miso Mas yo aku biyen tau ngrumusno iku duduk wong kang saleh Mas kumpulono Mas wong kang apes kumpulono iku nek kumpul wong apes awake dhewe iku bae ana kancane ngono lho. Lega, Pak. Tambah mumet. Masa. Mikir nek ngono dhewe akhire ndan. Ora mikirne awake dhewe malah tambah. Tegese as-sholihin temen iki ahlil khair. Temen iki dipun tafsiri ai khuduru majalisil wa'dhi menghadiri pira-pira majelis al-wa'dhi pitutur. Aku ndak kate nyontohnya Gus Ikdam aku. Engko direken promosi. Yo Mas.
Ndak wis. Wa akhbaris. Kene. Hah? Ning kene contone waat. Lah ngono. Mangan. Tuture kitab. Wa akhbaris sholihin lan majlise pira-pira kabare tiyang saleh. Maksudnya cerita-ceritane wong saleh. Wa yadkhulu fi dzalika lan mlebet fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono istilah mujalasatu sholihin asumtu napa meneng wal uzlatu lan uzlah mencil ning ngene Mas yo. Iya. Mencil bahasane. Yo. Dudu nyepi. Lah yo padha to, Pak. Ya ngono ya. Ya Anil gak ketemu wong. Heeh. Nek kene mencile anil khaidina saking wong-wong kang nek makna asline nyelam khaidin niku. Mungkin apa? Wis bergumul fil batil ing dalam perkara kang batil. Nyingkrih lah teko golongane wong ngono kuwi. Terus sapa sing ngancani wong-wong ngene iki terusan? Kan wis nek konsep kancane, Pak. Oh iya iya. Wa qiraatul Qur'ani nomor 2 maca Al-Qur'an. Nah, bitadabburi kelawan tadabbur. Tadabbur niku ngrenung sing sifate balik memburi. Fil makna ing dalem maknane Quran. Nomor 3 wa ikhlaul batini lan mengosongkan batin. Kok batin to, Mas? Apa iki? Kene ana alif lho. Batni yo. Sama napa? Apa alif iki? Padha, sampean. Ya wis. Apa yo? Nek kene diarteni weteng lho, Mas. Kan batni kudune. Ikhlaul batni, ngosongke weteng. Yo diganti ngono ae, Pak. Yo ganti. Sing salah kabeh iki. Gak iso. Gak ero. Batin iki panggang kumburat iki. Iya. Batni kudune, ikhlaul batni. Mboten kok salah kitabe cetakane. Iya yo. Bitaatil qalili kelawan ngonsumsi setitik minal halali saking panganan halal. Koyo gak kurang ngestokne sing masak ning ngene. Fa inna aklal halali krana sak temene mangan barang halal tapi nggih ndelok ya panganan iku maksude. Heeh, sing halal iki maksude panganan doduk piring ngono jo. Terus nek dimaknani halal niki sekabehane halal berarti aklan ini dimaknani ngonsumsi. Gawe HP halal, korek halal, gak colongan. Yo nggih masuk gak diarteni mah. Iku rasul kulli modale sembarang. Li annahu krana sak temene aklul halal yunawwiru niku madani. Apa aklul halal alqol bateng ati. Fatan jali moko dadi mengkilau. Oh. Miratul basirati apa kacane basirah mata batin. Minas sodai saking apa sodai iki Mas? Apa ning kono ya, Mas? Napa ya? Macane ya? As-sodai ya. Apa sih api? Oh, karat. Apa? Karat. Minas sodai saking karat. Ngono apa iku? Opo, Pak? Karat. Karatan lho, Mas. Nah, teyeng ngono lho. Teyeng al muwarrisi yang mewariskan ingkang marisake lil qaswati nang apa jenenge atose ati. Dadi cahaya apa jenenge kacane mata batin itu menjadi bersih dari teyeng-teyeng ngono. Bah, Bahasane karo aku gak paham. Urus-urusan dhewe. lah aku luwe malah utek. Wafil haditsil marfu ilan iku ing dalam hadis marfu ingkang boten disebutno riwayate langsung teng Kanjeng Nabi ngoten mawon. Niku namanya hadis marfu. Salasu khisalin utawi telung perkara iku tuwarithu atau turithu macane mboten apa-apa. Aurata yurithu. Tuwarithu niku marisake apa salasu khisalin alqaswata ing atos fil qalbi ing dalem ati
Setunggal hubbut ta'am minal iman. Lah repot iki Mas. Lah hadisku hubbut ta'am minal iman iki. Iya Mas. Terus masih Pak. Siji seneng mangan. Loro. Hubbun naum. Wis telu. Telu hubur rohah. Lah Seneng nyantai. piye? Kayak kabeh ta aku. Koyo gak masuk kuwi Mas. Kudu diperjelas gitu ini. Iki malah tenang nih hati ya. Heeh. Ketore kokku ya mangan kuwi. Dikira sing gak. Terus manten-ngoten nomor sekawan wa qiyamul laili lan ngadeg wayah wengi. Iki aku. Ya. Iki ne. Lah, Iki ne. sing pentingan kiam, Mas. Ya opo ae. Naum bae. Alamatu sihhatil badani qiyamud dzakari. Lah. Sulusal laili iku. Rusak. Salah satu dari tanda sehatnya badan itu adalah qiyamud dzakari sulusal laili. Ngono. Iku tanda sehat iku. Nek sampai gak kum. Tanda-tanda periksa. Ayo maksudnya sholatun nafilah loh. Dikei tafsiran iki lho nggak membatasi, Mas. Ndak iso polah kene. Ayo sholatun nafilati maksudnya sholat sunnah. Ba'dal istiqodhi sakwise tangi minan naumi saking turu. Aku gak blas sih, iya gak iso tangi. Tangine situ tok, syahadat tok. Nomor terakhir wat tadarru. Tadarru niku ndonga khusuk ngono ae lah. Indah sobahi are kalane isu. Ae maksude indah qurbihi are kane cedheke isu, meh isu. Ae maksude tadarruul baqi khusuke atau nggih khusuk lah. Tadarru niku ndonga sing tenanan al baqi wong sing nangis fi awakhiril laili ing dalem pira-pira akhire wengi li annahu krana sak temene niku wau tadarru akhire wengi atau waktu akhir wengi niku maksude waktu at-tajalliyati inggih menika waktune pira-pira tajalliyat pira-pira hawane Gusti Allah mulai kathah teng mriku wa nuzulir rahmati lan waktune mudune rahmat. Opun tajali. Tajalliyat iku mana aslinya menampakkan diri. Falamma tajalla Perhatian khusus lah. Nah, ngono. Terserah ruwet definisi no silah-silah ngene. Yo karo Gusti Allah sing duwe. Awet piye lek gambare pangeran tajali. Lah ya kuwi, ya hawane ngono lah. Hawane parak lah. Iya, ngono. Kanggone sing ngrasa tapi. Iya, sing gak kerasa. Turu neh. Wazadalan nambahaken Pak Du sapa sebagian ulama kathratul istighfari sik Wa zikrul mauti lho macane lho Mas tak anu kuburi maksude iki diwaca anu ae nasab ae nyapa karo ning tadzuru endi kuwi ora nambahi tapi anu opo iki lah muktabiron dadi apa oh ya dadi anune ya dadi hale ya ya bener wis wa musya dadi asline iki dawa iki wa tadarru terus wa kasratul istighfar oke iki bar kuwi indah sobah ngono Pak oh iya kira-kira ya kira-kira ngono kira-kira dadi ditambahi berarti melok ikrope tadarru ae wis kasratul istighfar akeh istighfar wa dzikrul mauti lan ngilingi mati wa ziaratul kuburi lan ziarah kubur muktabiron iki bar salat subuh bulet iki Pak ya wis ziarah kubur bareng ya ora maksudnya ya gak maya subuh berarti aja dikek ning kono aja kita doro indah sobah iku wis beres dhewe aja diteleni ning kono maksudnya lebih dari 5 berarti tambahane akeh istighfar eling pati utawa nek diwaca zikri berarti akeh eling mati akeh ziarah kubur soalnya kepentingane eling mati ku mang dadi nek kepentingane eling mati masa ziarah nang kubur wong Cina gak apa-apa ambek miso-miso biar muktabiron hale sapa sing soibul hale sapa ya sing ziarah ambek sing eling mati mang
hale ngalap pelajaran bihali sukaniha kelawan keadaane penduduke kubur ngono njukuk pelajaran yo opo wong dialog wong mati. Terus wa musyahada tuman nek di atofaken teng niku wau tadarruu utawa nek teng istighfari berarti kasratu musyahadati man ngakeh-ngakehaken nyekseni tiyang fin nazai ingkang tetep wonten teng naza. Beda to nek nyekseni wong naza medhi ngelingi awake dhewe. Aku sepisan iku wedi aku pisan. Ninggale Pak Rul. Iku aku wong naza masyaallah. Sepisan niku. Tak Aku gak roh tapi krungu, Pak. Gerung piye? Gereng-gereng ngorok ngono kan. Nggih ngoten. Kok wabehe metu ya niki. Pake kancaku. Malah tuane. Jember kan, aku ngerti opo ngono. Wis tutup sik. Tidak kuwi. Ya, tetep sik ya. Wal maqalatul khamisata asyarata wallahu a'lam bishawab. Sirul Fatihah. Pitutur angel. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Minta tutur rekaman. Waladdallin amin.